Permisi dengan loh, Mbak Farida ta iki, Mbak? Iya, lo awakmu sing ngeterno pesenan jajan kayak anakku. Iya, Mbak, gak ngerti aku lek sampean sing pesen. Walah Mbak Wiwin. Sampean kok dadi penurunan ngene ya, saiki dadi tukang antar panganan. Ya gak ngenyek lho, Mbak. Maksudku kok cek adomen sampean ambek aku. Aku saiki wis dadi PNS. Padahal biyen lho sampean lho sak lete ambek aku ya sak sekolahan, sak kelas. Tapi kok adomen ngono lho. Ya ora apa-apa, Mbak. Sing penting apa iku jenenge kerja halal, oleh duit halal. Piye maneh rezekiku ngene. Ya wis tak bayar. Ternyata duitku seakeh. Ya lah Mbak Win, ngene iki lho bayaranku lho gak tau kanggo. Wis ki gawe sampean, tak lebih 50 ya gawe anake sampean jajan ya. Alhamdulillah, matur suwun lek ono Mbak, iki jajane muga-muga rezekinya tambah lancar, tambah akeh ya Mbak. Iya amin, aku kan anjene soge dan loman. Ya wis suwun ya. Wah, masih rodok sombong gak apa-apa wis, enggak iki oleh ceperan akeh dikei 50.000.